Sapa kowe? Takon karo aku Renggani Sura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Renggani Sura. Renggani Sura. Dasar Waranyata. Mok Surabrata Jayamrata imbang yen padha-padha iki Harya Citraksi. Kakadange Nata Prabu Duryudana kakadange Taruna. Klebu Sata Kurawa. Dasar keparanya lho. Mrene arep ngopo? Lho. Nglabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu? Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Oh ya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing do rawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta.